Mbak Lintang Kairo sik ditanjake. Monggo. Sepati. Ayo. Aja ninggal aku trimo kunceng. Wiwit budal janjine bebarengan. Rame abang kok kedewa. Liyane lamun ngecek. Lamun ngecek. Liyane aja ngecek. Lelo lelalo lalo. Ya Allah, kepanggih malih kali jenengan Mbak Lintang. Nggih, alhamdulillah, Mas. Wong wedok iki dasare ayu diapa-apake ya panggah ayu. Kulite putih. Kulite putih merusuh. Ning percaya. Apa? Sak putih-putihe wong wedok mesti raketang sithik ana irenge. Apa kuwi apa? kuwi? Mripat. Iya ning nek niki kalih bojomu wah jan rene apa-apane. Piye to Mas bojone? Wong jamu Mbak Piye Lintang, jane? nang Nggih. jenengan kan gingsul teng pinggir ngaten ta. Iya, Lah niki dua. gingsule sak cangkem bojone. Ya Allah. Merongos Kuwi kok. jane bojomu apa lho jane iki? Ngono ki mbok Cantik kok, Mbak. didandakno. Cantik Masa? yo gingsule kabeh. Bojoku lho duwe anu nek wong kene umumnya lesung pipi. Lesung pipi. Bojoku yo duwe ngono kuwi. Apa kuwi? Ning cengel tapi. Lho. Kuwi tipak barak. Kuwi masa lesung pipi kok ning gulu yo yo enak ning Ngono ya, pipi. dibangga-banggane. Bojoku mbiyen pembarong reok kok gulune gowedhi. Tumpuk. Mek kaya tukang ngono. Paling tidak ki nek duwe bojo ki dirumati mengke ayune kados Mbak Lintang. diragati, Cantike Mas. kados ngeten iki. Ayu, larang ragate. Sampun, Mbak, kula iki wis entek-entekan ngopeni bojo kula. Loh, Bojo kula yatus nek ra nganggo banyu galon mineral yo ora gelem. wong sugih tenan. Atus ki ngangge mineral. Lah iya to. Saking sugihe. Raup sugih. nyuwune gesep. Oh, ngene iki. Kayak apa? Gesep apa? Gesep apa? Gesep prit. Raup ki. Heeh. Wis sugih tenan, Dik. Lah iya, perang Raine menyala kuwi. Menyala, sikatan nek ra nggih hot cream emoh. Sik. Jeneng hot Kuwi cream jane kae iki dinggo menungso apa-apa lho. Mas? dinggo pijet sikil utawa tangan. Kuwi kangge linu-linu. Lah iya sikatan nggih kuwi ben untune ora linu, Mbak. Bojoku giginya sensitif. Sak sugih-sugihe wong. Mas yo sugih iki sikatan ora nggih hot cream ya. Bene nyon sewu lho bojoku nek ra turu ning hotel emoh lho, Mas. Loh, bojomu ya tau ning hotel. Nggih, Pak. Cuma minuse bojo kula niku katrok. Lho, lha tek kontrol Nanya apa? apa, Mas? Mari ke hotel no mulai ketemu kanca-kancane cerita. Halah hotel iki bayar larang-larang ning jero renek ciduke. Ya iki lho jeneng bojo nek desa iki ngene iki lho. Ning hotel kae nganggone shower. Kae diputer iso metu banyune. Kuwi dek biyen nek Pertama. niki pun pengalaman. Alhamdulillah. Alhamdulillah anggere tak jak ning hotel no bojoku wis gelem nggo ciduk dhewe. Yo panggah padha ae kuwi termasuk wong katra yo rasa ciduk kok so. Malah kok penting sehat. Adik. Dalam. Rumahnya mana? Kediri. Ya ampun, Kediri itu adalah kota tahu. Kota Tahu. Pernah ke Kediri? Pernah. Oh. Saya kan neng di Mas. Loh, awakmu kecekel kae. Pernah. Lali Pernah. piye Lho, sama jane? karo aku lo nate ketemu Di mana? di mimpiku. Allah halah. Oh, Model iya. tapi umpama Ya, ya sampean ampun. karo Mbak Lintang iku nek digandrokne jajal ta, Mbak. Piye, Digandeng Mas? ta, Mbak? Piye? Digandeng. Emper-emper kaya sing ngendang karo Sari RRI. Jane iki lek ngempen Iya. jane. Ora. Kak ya Nek kowe karo Mbak Lintang gandengane ten iki kaya majikan karo buruwe. RRI sapa? Kok buru itu, Lah Mas? delok ta wajahe kaya ngene iki lho, Mbak. Ireng gilap aja sia-sia ambek aku lho, Mas. apa? Ayo. Justru sing ngene-ngene iki besok cadangane swarga. Waduh. Loh. Saestu lho, Pak. Dileleng men lho. Wong elek kok cadangan swarga Kok iki iso, lho. Mas? Wong elek niku siji uripe nerima, Dik. Mergo dipacaki apa wae tetep elek. Oh iya. Ya ora. Jadi cilik- nganone akeh ya pahalane Oh, akeh ngono ya. Pahalane akeh hidupe konsisten. Cilik elek, enom elek, tuwek elek.
Tur yo apik, nyun sewu. Ana berita perselingkuhan ning gone media. Kuwi sing selingkuh wong elek apa wong ganteng? Ya wong ganteng. Nah iya berarti wong ganteng ki ora apik, kuwi besok mlebu neraka. Bejo ini. Oh, dadi nek wong ganteng kae, Neraka. Neraka. lah nek wong elek, Swarga kaya aku. nuwun sewu aku tak takon, Mas. Apa? Iki Pak Carik iki elek apa ganteng ya? Ayo. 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 Jujur. Ayo. Jujur iki lho, Eh, jujur eh. dalam lubuk hatimu Keliru. yang paling Pak Jare belum tidur loh ini Pak Mas. Pak Suyono, Pak Suyo. Pak Suyono, Pak Suyono niku piyantone ganteng apa elek? Ganteng Pancen boleh. Pak Siono wau matur kalih kula. Nggih. Piye? Kejujuran adalah kunci kebahagiaan. Nah, betul. Kowe ya sing jujur. Lah nggih siap. Kudu iso jawab Pak Suyono ki elek apa ganteng? Nah, Pancen jawab Mas pabrik ya. beras Lho, saya rasa tekan pabrik beras. Bulet ae. Kok kowe iki muni nek ganteng ki mlebune neraka, nek elek ki mesti mlebu swarga. Aku mung takon Pak Suyono, piyantone niku ganteng apa elek? Sik awakmu mau wis ketemu. Lho, sampun. Sudah ya Mas Sampeyan ya. wis sampun. Sudah. Ya wis ngono kuwi. Ora iso, kudu jawab. Dijawab ganteng apa Ngantek elek? muni elek kowe ra bayaran, kowe ngantek muni ganteng padha ndongakno mlebu neraka. Lah Dosa. sale mau ngomong ngono ya. Ayo jawab Oh, jujur. jawab sing jujur. Suyono Ganteng apa elek? Nah, Ayo jawab. Oh. ganteng. Hah, ndongakno berarti mlebu neraka. dongane mau. Nek ganteng berarti mlebu neraka. Lho, sing muni jenengan lho, mboten kula lho. Nggih, Pak jenengan aku. Aku ki mau Wah, nirake kowe. jenengan ditanggap dadi dalang kok ndongakno Pak mlebu Suyono, neraka. sing muni Pak niku Pak, sing muni Pak. Pak dalang kok Pak Suyono. Ben, boyo Ah, dalang. dalang. Balik 500 yuk. balik. Wes mboten saged mau ditransfer kok. Oh. Dalang dagelan iki omongane dikenang. Aku meng muni piye Mas? Pak Suyono ganteng. Lho iya. Jaremu mau nek ganteng mlebu neraka. Oh, sing muni Lho, jenengan. jenengan lho. lho, Pak. Jenengan pripun kok ditanggap kok ndongakno mlebu neraka iki jenengan. Aku lak mau nirokke kowe. Rencana ngoten rencana, Pak. Mula kamu punya cocot ki sing hati-hati. Ampun cocok ta congor ngoten. Malah sae kok. Rencana badhe dilebetke teng neraka. Lah terus Berhubung nganggenipun ngasta dados carik, alhamdulillah bijaksana. Betul. Alhamdulillah. Pikantuk bojo nggih salehah. betul. Akhire, Akhire. iya toh, Heeh. Pak Suyono dibatek sok ben ning gone swarga. Lah nek umpama awakmu swarga neraka sing mbok pilih endi? Nah, jajal. Lah nek aku tetep swarga. Aku ya Jenengan nak nggih melok. swarga ta Pak Dalan? Betul, nggih, Nggih no. swarga. Swarga. Dik lintang ya swarga. Swarga. Penak panggonane. Lah nek Kakak. kowe ndes. Alah kula sembarang Pak, mboten mlebu swarga nggih mboten napa-napa teng emper malah iso jagongan. Apa enak kok ning emperan? Lah iya. Mboten nonton emper. Jenenge wong Orane. somben ning akhirat ini gak mlebu swarga ya ning neraka kok ning emper. Lah Apa butang ji, kabeh-kabeh mlebu nang ora sedeng. Ya panggah sedeng wis ciptane Gusti Lah nek Allah. menurut aku ki mlebu ning ndi? Ning Ah, kapan, Dik? Nilai aku. Lah nek niki ya jelas, Pak. Jelas neraka Mas. Sale muka-muka berandalan ngono kowe tok. Wedhuk lho, dungokno aku lho. Oh. Kok berandalan. Wajahmu ki wajah berandal. Kayak preman, kulino Ya, lek malak. menurutmu gimana Mas? Loh, nek niki jane mlebune swarga, Dik. Ning cangkeme sing nang neraka. Lah kula nek sikatan piye? Ya jupuk sik. Apa enek awak ambek lambe dhewe-dhewe. Lah kowe gelem nyenengke wong akeh kaya ya mlebu swarga. Lah ning cangkemmu kadang bleset kuwi ya. Oh dadi nek nyenengne wong akeh? Mlebu swarga. Swarga. Akeh begenggek kae ya nyenengne wong akeh. Ayo. Kaya mlebu swarga. Kae iki mergo nganggo pamrih njaluk bayar. Oh, ora ikhlas. Ora ikhlas. Ora. Dadi nek nyenengne wong akeh ora ikhlas cadangane neraka. Lah awakmu dadi apa? Dagelan Tugasmu nyenengke wong akeh. yo njuk bayaran. Lho iya ya. Ya wis aku tak awor kowe ning emper lah. Iya ora apa-apa kawar penyanyi-penyanyi. Ndes. Dalam. Iki ana pamundhut ya nduk. Nggih, nggih, siap. Nah, tak Nggih. wacane iki ana sawerane. Alhamdulillah. Siki assalamualaikum Pak Dalang. Kula saking Bapak Ali Mahmudi. Oh, Pak Ali Mahmudi. Nyuwun pamundutan gending umpama. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jurune wabarakatuh. tak buka pira? Siki 8 juta Oh, nggih. 100 siji pepeling. Pele. Gending yang kedua gending manut dalange.
Lho sik to gending to manut dalang. Kagem Mbak Carik Menturo, aku wongmu Pak. Waduh. Pak Sunyono nggih. BY santri Mbulurejo bangkit. Oh alah, anak buah Pak Carik. Nggih. Siji pepeling, loro manut dalange. Eneng ra gending manut dalange kuwi. Lah duka niku Slendro apa pelok? Pelok slendro kenging. Ojing mawon ojing. sik to. Kok samaya kok diojingno iki lho kok ya. Iki duwite nyoh. Kumpulan Oh, nggih. cangku. Nggih, siap niki ingkang pundi rumiyin, Bapak? Ayo manut dirimu to. Pak emong Wonten pepeling, Wonten umpama umpama kalih manut dalange. lagu apa umpama ki? Umpama aku sing kuwi ora. Nggih, Mbak. Nggih. menawi ngaten, Mbak. Ku campur sari to rock. Wah, onder niku onder. Order Kuwi Kok tekan pengajian rock kuwi, barang. Mas. Niku koplo, Pak, koplo, koplo. Berarti umpama kene lagune. Enten. Lagune Pak kok ora kuwi umpama ki. Umpama sliramu. Alah. Wong kuno kok. Wong lawas. Wong kuno. Ayo wong Jawa kok ya. Oh ya apale ya wong sirahmu mekar. Seliraku. Ya. Sekar kok Jangan mekar. gumes to Mas Lah ya Mil. oleh dadi sekar iki disumet di sekare terus dadi Seliramu mekar kok Pepeling sik ya Nduk, mekar. Kairo, pepeling slendro nggih. Nggih. Nganggo dibawoni lho. Aku ora tau Oh, nyolong nggih. kembange nganten, mbok sumpah lho, Mas. Piye no? Rumangsa kuwi ora tau nyolong kembange nganten, tapi roh lintang kairo kudu rabi neh to. Lah. Eh, Oh iki jek enom isih muda lho Mas, kok ape mbok rabi. kaya Lho, masih eling sekolah? bojone sing kemau lho, Lho, sing ya. bisa rumatono kabeh cangkeme kemau. sesuk digrendo. Siap. Ayo benakno sik kuwi. Kamu masih sekolah? Masih. Kelas berapa? Kelas 2 SMA. Ya ampun, cah sakmene kok lagi loro SMA. Lho, lha ngopo? Lah, Lha ape to? Nyon sewu lho, tanggoku sak sampane wis do meteng. Mbok padane tanggamu ya kadoan. Kuwi pergaulan bebas senengane kumpul kucing kok. Lah iya. Oh. Ngelumpukno kucing terus karo kebu-kebu. Ayo Duk, dibawani nggih Ngger. Nggih. Dandang gula. Dandang gula. Nggih, sakit nggih. Wis Nggih, gampang. Nggih. Aja kapok melu bapak lho ya. Mboten Bapak, kula jan remen sangat malahan niki. Seneng ditanggap ora seneng Kowe lah tuwapuk pisan lho kok iso. Senengi mergo ya uri-uri kabudayan kuwi. sambung Sambung silaturahmi, silaturahmi, tambah ngedulur ngono lho kok. Aku ki seneng nek bintang tamu ki ketok grap ya, ketok semanak seneng bapak. Wah, nggih lho, Pak. Jan gayeng. Gayeng. Tapi jenengan kali kula ampun seneng lho Pak padha lanange. Duh, ngopo? Ora opo kuwi. Padha lanange. Karo masuk. sapa? Seneng Karo kerukunan sapa? ngono lho Mas. Oh, seneng Kebersamaan, kerukunan. kebersamaannya itu sulit Lah seneng. betul. Iya. Contohnya rombongannya bapak kita kebersamaan. Eh. Nggih. Malih, Saking Pak Inggi, alhamdulillah. Ya ampun nggih Pak. Aduh Pak Inggi, ya ampun. Saking Pak Lurah, Saka alhamdulillah. pepundhenku. Lho akeh Nduk 200 Nduk. Oh nggih. Pak Inggi, Napa? podang kuning karo Setya Tuhu. Podang kuning Setya Kalian Tuhu. Setya Oke, Tuhu. siap. Mengke diaturi setunggal Tapi Bapak. apa paling dhisik? Siap. Nggih. Ayo bawa. Jajal Pak tak weruh nek bawa ki piye? Nggih, dinane Mbah Slendro Manyura. Lu lah tuwapuk. Biasmu lah. Ora enek dengan sindroman. Kene. Songo apa kok maju? Rukun Islam. Ayo. Ya maaf nek Cek. Rukun Islam ing lima pan iki Dasare wis ayu suarane ya apik. Aku seneng. Lah kok ngono ra seneng kok ya. ndakna mring para sasama Panglintang, dalam Bapak dalang. sanes Ibu sinden. sanes Bapak Kok duwe anak kok kaya sampean apik suarane. lah langke Nggih, Bapak riyen kulino karaoke, Pak. Lho tenan iki Ya, kok Dek, ya. diceritake lagi ngoten ta, Dik. Kula bakal Bapak diceritani. iki kulino karaoke mulane Dik Lintang kulino ningali pas teng dalem, Nggih. karaoke nyanyi terus Dik Lintang pengen neru. Ngoten. Mulane nurun kalih Dik Lintang dadi penyanyi. Nonano. Nonana. Nonano. Rukun Islam
Jenengan nek mboten kuat teng wingking mboten napa-napa. Apa ngopo to, Kang Mas? napa? Ningali jenengan ing modele terus gatel kabeh. Ora. Setuju. Ora perkara ningali Dek Lintang. Ning pancen duwe lara gatel. Dicongko tangkrang ya kuwi. Mboten perkara niki. Nggih mboten mriku mawon. Kowe kaya kowe kok malah kok. Sahadate Nonano Kang angka siji anak buah bapak sing jeh cilik-cilik jeh nom-nom iki padha Nggih. kiprah bareng ngerti nek bintang tamune Lintang karo boyo damprah karo Pak. Semangat nggih, Pak Jan. nggih. Wis Pak, pokoknya aku ning Mentoro ora usah dibayari. Oke. Wah, luar biasa. Lah kok ngasih men to, Tak Pak. ora lho kuwi ya. Lah iki ora ya butuh. Ya tenan kuwi. Kok ora rasa dibayar. Maune kan ora ya ora percaya. Dene sanjang ngono sing ngono, alah mbel. Tentem mriko kok ya. Kok mentolo jenengan mirsani sing ngorjen Sing ngorjen. delok guyune wayahe bayar bank no, Pak. Ayo deh. Kang kapindo solat Ku sing jepeng danan ya. dene Iya. kang Apa sih karo bajing loncat tuh jangan sebelum. Talu Bisa tak warai nang ning omah nang. Pak itu wow jeneng. Yuk. Ramadan nindakno poso papat zakat. Kalah. Jelepen. Bocah kok pintere kaya ngono. Oh, kaget, Mas. Sing marahi sapa? Sing marahi sapa? Lamun nyingkok apik tenan. Kaget kula, Pak. Ya Allah, Pak. Lamun nyingkok apik men Pak ngentek. Ora wong tuwek ora tak anu. Dudune Kok tuwek. Lah ya to, Pak. Bawa sing dalang kok buayu. Jelas. Awas. Kok sing dalang. Lah ya wae. kaget ki ya oleh. Ngene ciwas tak Peranan rasa seneng ki macam-macam bisa diungkapkan apa saja. Nah. Mungkin nek rasa ngaget ki ngoten Lah nggih ta, Pak. Kula kaget wong tuwek ajaran, kok Pak. ngeprengi cah Untung cilik-cilik. awake dhewe iki masih muda ya, Mas ya. Tujune kok jantung kuwi kuat. Cuma jantung lemah ngono ya. Aku lemah. Ya daging. Jantung kok lemah. Jantung daging. Ya daging. Aku nek ning omah kulino dikagetke Yema kok. Oh. Aku lagi penting karo bojoku ngono. Bapak, dodok. Wes. Gagar wigar tanpa karya. Lah jenengane kaya iso-iso. Oh, malah ya wis gak ya Mas. Lah, Alah wis sepuh lho, Pak jenengan. Apa ki tesih saged? Duh. Piye? Tak tesih saged. Mangsamu ki. Loh, Sik Ora iso. kandhane ta. Wis wis Tak kira iso wis ya, rangangi. Ya lumrah to, ya lumrah upama ora iso dadi telu pating sing nggunggu kuwi. nangke kaya niku. Ayo Tang Lintang. Rukun Islam sampurna. Lagune Pepiling digarap sing sak kuwayeng gayenge. Wah. Cakak, cakak. Enggak. Heeh, tenan. Garap sing kepenak yu. Pokoke sak kapoke. Dados, lagune Pepiling dados. Muhammadur Rasulullah
Kompak kuwi penting. Betul, Pak. Ya ta, isane diduku larang mergo saka kekompakan. Kekompakan pancen panjak niki panjak sing sempak teles, Pak. Oh lah lah, apa iki kuwi, omong Mas? apa? Piye? Ayo Maksudnya wis iki sempak teles niku mboten elek, Pak. Semangat kompak anti lemes. Oh. Jadi apa semangatnya itu membara. Lah ngono kok mbok sane pakno sempak. Nah ya. Buat liyane. Iya ora. Apa to nek ra sempak teles? Iki jan wis. Semangat kompak lho nek disingkat apa? Sempak. Lah iya Ayo. kok iso. Eh, Entene meng niku kok, Pak. Ngapunten. Iki Pak Inggi podang kuning, Nduk. Nggih. Pokoke limbukan iki full awakmu karo si Dewi Persik kae. Nggih, kok Dewi Persik itu, Pak. Dewi Persik. Dewi karburator. Angin-angin. Ya angin-angin. Nggih, ingkang punirian podang kuning napa niki? Podang kuning Ingkang karo niki mau apa? Umpama. Umpama Sri Rama Umpama. Mekar. Loh, Bos. Umpama niku ingkang pundi siose? Umpama niku lho menawi. Lah ya sak isamu apa nek umpama ki Idam Sari. Nek Idam Sari ora mungkin. Nggih. Umpama Umpama versimu. dangdut. Oh nggih. Dangdut menawi, Dik, dangdut. Nggih. Mana sakarmu? Upakmu karek merintah kok ndak. Umpama riyen nggih, Pak. Lah ya umpama sih. Siap. Diaturi sakniki. Ya saiki. Esok, Mas. Nek ra saiki terus apa? Maksudnya sekalian. Iya. Umpama. Mbah, Umpama. Mbah Mik, sik Matur nem karo- gadah pacar kados Lintang Kairo pripun, Mbah? Pripun? Kita takon karo Mbah iki. lho. Baik iki. Pripun Mbah Umpami to, Mbah Umpami. Gadah pacar Pripun? ngeten iki pripun, Mbah? Kowe aja macem-macem karo kuwi. Udah nyange mibit itu dek. Nggih ta? Ngapunten lho, Mbah, sarongnya ampun dhuwur-dhuwur lho. Loh. Lah ngopo ya bene to, Mas, kok ya sumuk kok. Aku tau roh iki wong tuwa nonton wayang sarungan lali ra rangkepan ngedeni cah Lah cilik-cilik. nek ngono. Ceritane munggah dhuwur pager saya dalu lak saya adem. Anyep. Sarongnya diuculi. Dike kemul ngeten. Lungguh ngene. Terus Lah kok piye, cah Mas? cilik roh melawayu buyar. Woi, mbah anak lele. Anak lele. Kuwi ora nek bayane lele iki ora kok ya. Enggak dipun lajengaken. Kuncine Mas, kuncine. Umpama Mas. Umpama maine Kucine. anu dis Kucine. Kris. Kok sing Cek Kris. Napa niku Pak Dalang? cekris iki. Cek Kris iki. Ya wis kono piye. Nada apa iki kulino nada dering itu. Aku cengkris. Kok cekris. Ya. Heeh. Umpama sakmono ta, Mas? Oke, ya, yuk. Sesarengan campur sari Sangkalana. Kok malah wedi aku. Nyanyi ya, Dik ya. Yo. Bareng-bareng Sangkalana campur sari Indonesia. Matur sebenarnya bapak-bapak ibu semuanya. Audio MC, Mas. production. Matur sebab nuwo. Ngomong apa? Sangkalana campur sari. Jadi apa? Atane saiki kuwi ninggalake aku. Jogo sing kuatno atimu. Jogo sing kuatno atimu. Wah, apik. Wong bagus. Ya. Lho wong bagus napa pamintaku to, Pak? Lah ya kuwi lho, Pak. Umume pamintaku Lah, berhubung dalange sepuh sok lali. Oh, lah, Pak. Aku ya melok lali ngene iki. Ora. Pamintaku wae, Dik. Pamintaku wae, Wis Dik. to, manut to cah nom-nom ae wis. Oh, ngono. Oh. Heeh. Berarti ora dia wong bagus ya. Mboten lho, Pak. Sing bener Paminta. paminta. Pamintaku. Pamintaku, Pak. Pripun to, Pak? Wong bagus sak mengki sirahmu mekar meleh. Ayo, Nduk. Pamintaku. Pamintaku. Larase gamelane Bapak piye, Nduk? Saya sangat, Bapak. Cara didol pantes ora? Cara didol Alus. Kok malah didol ki piye to? maksudnya dige tanggapan lho. Lah nek tiga tanggapan apik. Pas ya, Dik ya. Pas. Oke, lanjut. Masita.
Sip. Lah apa? Menggih-menggih lho Pak. Grok. Pak. Grogi Pak ngertos dagelane ganteng-ganteng. Alah. Kowe ora grogi ning baterene sing macet mau. Mbon tenang, mboten sak grogi pancen aku ganteng ngene iki. Alah. Nek sampean ganggu fokus ke depan saja. Ana sampean nek giku idoni lho ora Kok malah apa-apa. salpok aku malah. Iso model koyo Nah, ganteng. maaf ya aku sudah punya istri. Lah, sing ape seneng kowe lho ya sapa? Jamu lho, pedemu lho. Umpama kono yo paling yo mau karo kowe Mbak Lintang kok yo. Sampean gak seneng aku ya? Gak. Aduh. Ya wis, aku ya nyuwun sewu wong kula ndek bojo. Dadi nek roh wong ayu iki mboten nate menggok-menggok, pandangan tetep lurus ke depan. Tenanan apa ora? Tapi mirip ate nglirik. Lah padha Ora ae. duwe bojo merongos ae kok yo. Ya brangas ben brangas. Oke, nek Mbok sesuk didandani untune. salahmu mbok tutono nek bojo Lah kula. nyatane tenan undinane mbok nglaktor bareng kok. Lah malah aku nek nggo ngambung iso sak keroke penak. Ngambung sak kerek. Raiku rusake karena perbuatan giginya istri. Oh nek pas malam pertama mau dicokoti apa piye kok yo. Wes meneng kok. Lanjut deh. Izo Mas. Tansah rerun tungan Ing sareno ing sarena cara apike ngono sing kok. Wis tuwek roh wong ayu meneng ae. Yo. Kowe rasa ngono lho iki Pak Dalang. Iki ngelemputune dhewe kok terus lho, Mas. mbok one-oneke ngono iki lho. Sampean iki. Ngelem kok kerep. Ngelemi pisane wis anggere tak bakalan apik bocah ayune. Aja kadung wis di TF Bayu tak jambut. Jabut ya dincemnon neh. Bojone melu barang ora sungkan. Bocah ayune ngene. Cangkemmu lho. Tonton anake lho, Pak. Anake dene kene kabeh. Bayi mbok warai. Bayi sakmono ngentekno bandulan. Nek rak nek mie ora kesana sing dimi. Banyak apa? Lah tuwek. Wis sok golek dagelan liya. Boten boten. Wah, apa lho Pak jenengan so. Guyon. Guyon, Pak. Dagelan ora oleh guyon. Dakeh jenengan. Dagelane guyon. Wis dagelan ora oleh guyon. Yo yo. Nah, ngono lho. Ora lucu era Laku dalam apa ora entuk ngelem sinden. Nah. Ayo. Ah, salah. Lah tapi jenengan terus kedepe kerep. Nah, Mripate gatel Mas. apa ono dalang mripate gatel. Ayo, Dok. Aja dibadaki tekek-tekek. Ayo ra. Sik, enggak ngene, bocah ayu nek koyo. Wis mau ki wis ya ora mungkin dibaleni. Wis kadung boceh. Asline yo pengen ngetokne ning yo mbok arani iki lho dadi kok ya. Elengne aku. Kowe celana cedak tak nggo pakan lele. Lelene sepinten kok ya. Tak rajang-rajang lah. Oh, Tapi cara cedak wis ngene isuk tak hubungno desa. mbok kan numpak sepeda cilik yo. Tanggunge. Aduh, cakete. Hati. Yen cedak Yen cedak tansah Moleh. Mulat. Mulet nek cengelmu. artine mulat ki apa roh kowe? Napa, Pak? Mulat ki apa?
Lho, jenengan Napa, mbot Bapak? jenengan mboten ngertos kok tanglet kula. Duh. Ya lambe lunyu ki ya. Sampeyan ki Medeni. ditakoni Pak Dalang ki ya mestine ya wis ngerti. Yen cedak tansah mulat ki artine apa? Mulat ki apa? Lho, jenengan mboten ngertos ta, Pak? Lah, Ditakoni piye? Kaya ngerti-ngerti ya. Mulat niku nggih nika lek cara basa Indonesia ki. Apa ki, Mas? Mbah. Sing roh ya sapa? Apa ki, Mas? Mbah. Sing roh ya sapa? Lah, Apa, mulat Mas? niku napa, Pak? Mbuh. Oh, ora roh tenan to. Plane takon. Oh, jebol ki kaya ora. Mungkin nek pun ngetos kula WA. Iya. Seneng Mas, seneng mulat ki seneng. Oh, Menawa. ngawur. Ngawur. Ngawur Lah yo mulat. tara tak awur. Mulat kok seneng. Lah piye jajal? Mulatin apa, Mbah? Malah mbok takon nonton. Napa? Mulat meneh malah. Malah mulet. Iya, Ayo lanjut, Dek. Lanjut. Yen cedak tansah mulat sita kasih suarane pleng karo gamelan. Kok bocah kok ayune koyo. Ora. Wis ora kuwi aku. Ora kuwi. Pindho mimilan min tuna ayo barani mas ana tapi wajib Mbok tutupi ngapa lho? Aku diketak neh. Ora. situasi Lagune Setya Tuhu. Nah, ayo nduk sak langgape ya, nggih. Ayo mbeksa. Jis, kowe se Jis. Ya. Sama. aku kang setya satu Lale. kuitin nganti saiki belakang Lale. Den. Apa iya? Apa iya?
Yo Mugianto widi andika tansah aja diplerai anu Matur sembah nuwun. matur nuwun wis Matur sembah lenggah nuwun. lenggah Nggih. aku rampung goro-goro langsung mantuk nggih Nggih. ayo oke Benjing tesih badhe wonten Nggih. ayahan malih. Minjing datang Jogja, Bapak. amin Ayo seneng-seneng ya kena ning engko bacotke ning gara-gara no mergo isih akeh sutresna budaya sing kepengin mirsani babaring lakon ya. Kantan ingkang sekar gadung lawan kembang-kembang menur kang esmuarum winor lan yata-yatan kati kusuma warku kusing tupaku malun kalun hawar mega kang membo bathara doyayi garwaning sun teka taman sira yayi tuka apa dosanipun kakang sira yayi ninggalaklis katingaren yayi tuko ong siyaga budalan Saurat kubura yen sira